Jaya Sukatman mlorok karana gawok saka plataran bangunan kang durung rampung anggone mbangun iku. Kanthi jelas dheweke nyumurupi Sukadi anak buahe lagi regejekan karo sawenehing pawongan nganggo seragam abu-abu putih ing ireng wetan lantai 3. Lan embuh kepriye nalare ngerti-ngerti awake Sukadi katon mencolot kumleyang. Keprungu jerit ngeres-ngeresi sadurunge anggane Sukadi gumebruk ing emper lantai dasar. Jaya Sukatman jantunge nitir. Sadurunge dheweke melu melayoni pernahe kacilakan, dheweke kober noleh panggonan anggone regejekan Sukadi. Katon bocah wedok seragam abu-abu putih merenges ombo nuli musna saka pandelu. Sukadi ora ngukup, awake remuk tumancep pilar wesi cor kang durung dipasang. Bengi iku Jaya Sukatman ora bisa turu. Jam 12 wis kliwat. Kanca kancane wis padha morok senggar-senggor. Dheweke trima lungguh kemulan sarung karo ngerokok sedal sedul. Pikirane tumlawung, Sukadi mati. Mongko seminggu sadurunge Kabiran uga mati kacilakan. Isih gawang-gawang ing mripate. Nalika iku Kabiran lagi nggethu ngenam wesi cor ing lantai dasar. Saka tingkat loro katon ana bocah wedok seragam abu-abu putih merenges ombo nguncalake martil mengisor. Bisa dibayangake nalika martil bobot 5 kilo iku nibani gundule Kabiran kang tanpa nganggo helm pengaman. Kabiran ngemasi ora ngukup dene bocah wadon iku ilang saka pandulu. Musna ora karuan parane. Jaya Sukatman jenggirat kaget kaya ana kang jawil pundake. Dheweke noleh getih kaya mandeg dadakan. Bocah wadon seragam abu-abu katon ngadeg ing mburine. Ambu wengur daging kobong ndulep irung. Bocah iku guyu jegigi. Pakde, entenono piwalesku. Tanane seraweyan arep nyakar raine Joko Sukatman. Jaya Sukatman mundur-mundur. Ojo, apuranen aku kapok. Kang, tangi Kang Jaya, tangi Kang. Jaya Sukatman melek. Katon Wakijo ngoyok-ngoyok awake. Lindur ya? Ditakone Wakijo lirih. Jaya Sukatman mantuk. Ora suwe Wakijo wis bali turu morok senggar-senggor. Jaya Sukatman bali kijenen. Angen-angen dina kepungkur bali jejogetan ing mripate. Nalika semono Jaya Sukatman lan kanca kancane lagi padha sengkut mergawe ing lantai loro. Dadak ana untran-untran kang banget gegirisi. Pengrusakan lan obong-obongan kang keliwat wates. Jaya Sukatman lan kanca kancane mung trima dadi penonton saka lantai loro. Dadak ora kenyono-nyono ana bocah wadon ayu seragam abu-abu putih melayu-melayu munggah lantai loro. Sajak keweten amarga dikuyo-kuyo dening wong akeh. Kaya kutuk marani sunduk. Mbuh, sapa kang ngawiti lan ngajak? Bocah manis kang lagi keweten iku diruda paripeksa dening Jaya Sukatman sak rewang. Nasibe bocah ayu iku pancen apes. Pepindane ucul saka cangkem boyo
mlebu ing cangkeme Sima. Bocah wadon seragam abu-abu putih iku nlempruk semaput tanpa daya. Dadi kurban nafsu setane Jaya Sukatman sak kanca. Lan embuh setan ngendi kang nombyomi. Amarga wedi yen tumindake ing tembe ndadekake perkara, anggane bocah ayu kang tanpa awer-awer iku didapyang-dapyang nuli diuncalake saka lantai loro tumuju bangunan sebelah kang kebeneran lagi kobong. Ora ana jelit kang keprungu, mung kembanging geni kang ketiban raga kang kobong katon semburat mumbul munggah angkasa, kaya-kaya nggambarake nafsu angkara kang manawa lagi krada bisa sundul ngluwihi angkasa. Esuk iku Jaya Sukatman lagi neliti garapan ing lantai 3. Saka teras sisih kulon, katon Wakijo lagi mlaku ngetipleng tumuju barak dapur, bangunan triplek kang biasa kanggo masak. Katone lagi arep nggawe sarapan, amarga tangane nyangking panci ireng aluminium. Rekane Jaya Sukatman arep nerusake ngeliti pemasangan pilar wesi ing lantai 4. Nanging Jaya Sukatman mlorok nalika kanthi ora sengaja dheweke noleh meneh pernahe barak dapur panggonane Wakijo masak. Katon bocah wadon seragam abu-abu putih nyangklong tas cilik ing goyok mlaku cenal-cenil nututi Wakijo mlebu barak dapur. Atine Jaya Sukatman kumesar. Wah, ojo-ojo gek, wah cilaka iki. Durung nganti Jaya Sukatman mikir luwih dawa, dumadakan keprungu swara jemebluk kaya mercon karbit saka barak dapur. Jaya Sukatman mlorok kaya ora ngandel marang pandulunge. Ing antarane geni kang sumamburat saka barak dapur, katon Wakijo melayu jemedul kekitrang jerit-jerit njaluk tulung amarga sakujur awake kegubel geni, obong, nuli ambruk gosong. Jaya Sukatman kami tenggengen. Wewayangane bocah seragam abu-abu putih katon guyu ngakak nuli ilang saka pandulu. Wakijo ora ngukup, mati kobong. Jaya Sukatman sansaya kekes. Kancane telu kang melu ngruda paripeksa bocah seragam abu-abu putih wis tumekaning lampus. Ateges mung kari dheweke kang isih urip. Dheweke ora jenjem. Mula senajan dina iku durung wayahe gajian, dheweke nekat mulih bali menyang desa asale. Baskara katon isih aras-arasen ing waliing gunung. Mbon isuk isih katrem neloni pucuk-pucuk godhong. Kanthi langkah semplah, Joko Sukatman mecaki dalan tumuju omahe. Lawang isih tutupan nalika dheweke tekan omah. Sawise uluk salam, keprungu kemleseting sikil. Bojone mbukak lawang. Wadon desa iku kaget campur seneng. "Lho, Pak," ujare seru. Ora suwe katon pating jedul anak-anake kang cacahe 5 isih cilik-cilik. Bocah-bocah iku padha kemruwep ngrubung bapake. Joko Sukatman tumungkul, atine trenyuh. Baline saka boro ing kutha prasasat mung nggawa ransel kotong. Duit kanggo ngebis wae mung anggone nyilih saka kancane. Bocah-bocah iku dipandhem kanthi mripat kekembeng eluh. Bocah-bocah kang kudune bisa urip kecukupan, ananging kudu kasangsaya amarga saka cintrakane wong tuwa.
Tujuanipun mergawe menyang kutha mbiyen rak pengin ndandani panguripan. Ora ngertiya malah ketanggur perkara amarga napsune kang angkara. Atine Jaya Sukatman dadi saya tambah diiris-iris nalika awane bojone Sukati, Kadiran lan Wakijo padha ngabarake kahanane sing lanang. Dina iku Sidana udan tangis ing omahe Jaya Sukatman. Tangise rondo-rondo anyaran kang kelangan bojo. Wis ana sesasi Jaya Sukatman mulih desa. Sithik mbok sithik dheweke bisa nglalekake prastawa-prastawa ireng ing kutha. Dheweke kepengin mertobat. Lemah sak cuwil tinggalane maratuwa kang biyen ditokake bero kedukulan suket saiki wiwit digarap kanthi tumemen. Katentreman katone wis wiwit ngemuli bebrayane Jaka Sukatman. Nanging kudrate manungsa mung Gusti kang murbeng dumadi kang priksa. Gusti Allah kang Maha Adil. Sapa nandur bakal munduh wohing pakarti. Sore iku Jaya Sukatman lagi nyelumbat klapa, dionceki nganggo linggis. Tangane kang nyeketem klapa katon kumlawe arep nancepake klapa marang pucuke linggis kang mingis-mingis. Dumadakan, "Pakde, wis lali karo aku apa?" Keprungu swara wanita alus. Jaya Sukatman noleh lan getihe kaya mandhet dadakan. Katon ngadeg ngejejer bocah wadon seragam abu-abu putih merenges amba. Lan embuh saka kaget apa kepriye tangane Jaya Sukatman kang nyeketem lan ngencepake klapa kulitan meleset ora kena linggis. Awake malah kaya kesurung ambruk nibani linggis kang pucuke mingis-mingis kaya tumbak. Jaya Sukatman bengok seru. Linggis nancep weteng sisih ngisor tembus boyok. Getih mblabar. Jaya Sukatman dadi layatan.